dikresek. Yang putih gede, endi ana putih gede mu. Lokasi Jatirogo Kang, Sepilno Kongguri Mas. Gopiro gede. Ci. Ora krungu bakul iki lho. Yo ora. Yo Cak, bener Jatirogo Tuban. Kopiro iku, Dik? 32 ya, 32 lho. 32. Alah harga 20 aku bar nyepilo Mas Putra mau bar kok kono aku. Kenal Blantik jenenge Giant.